Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Pangasanipun para alim, para ulama miwarasatil anbiya ingkang tansah kula dherehi, kula ajeng-ajeng berkah doanipun langkung-langkung pangasanipun Al-Mukarram Syibah Kyai Masrur ingkang tansah kula ajeng-ajeng ilmu nafa'ipun berkah doanipun ingkang tansah kula taklimi pangasanipun Syibah Kyai Surata ingkang tansah kula taklimi kula ajeng-ajeng berkah doanipun pangasanipun Al-Mukarram Mas Kyai Alvin ingkang tansah kula dherehi kula ajeng-ajeng berkah doanipun boten kesupen Ahinal Kiram Mas Kyai Mudassir ingkang tansah kula hormati kula ajeng-ajeng berkah doanipun sedaya para bapak kyai, bapak haji, ibu nyai ingkang dipun mulyakaken dumateng Gusti Allah akhir masjid wonten ing mriki. Mugi-mugi ngamal panjenengan ketampi wonten ngarsanipun Gusti Allah. Allahumma amin. Pangarsanipun Bapak Kadus ingkang tansah kula dherehi singkat kaum lan sedaya jamaah kakung putri kang dipun mulyakaken dumateng Gusti Allah. Monggo panjenengan sedaya kula dherekaken tansah munjukaken rasa syukur dumateng Allah biqaulina kalimatut tahmid. Alhamdulillahirabbil alamin. Wonten ing malam Minggu manis nggih pinaringan terang alhamdulillah. Mugi-mugi kanthi rawuh kula jenengan sedaya dipun dumateng Gusti Allah dadosaken selaman slumun slamet dunya akhirat. Allahumma amin. Salawat dan salam Allah mugi tetep kodur wonten junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula jenengan sedaya saestu mantu-mantu syafaatipun. Mugi-mugi termasuk tiyang ingkang berhak nampi syafaat bidang wonten ing yaumil qiyamah. Allahumma amin. Jadi syafaat pitulungan lan dina kiamat niku saking perlune, perlu banget angger ngerti oleh rupak, oleh pucat, oleh mumet nang dina kiamat. Diomongaken idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha. Dadi arek-arek digonjang-ganjengake apa bumi. Lah siki bumi gonjang-ganjing pun kathah. Limbu lemah melaku dewek, banyu orang duwe dalan banyu iki wis akeh banjir bandang jenengan ngerti kabeh Sumatera Barat nggih mboten wis kaya kiamat umah kecemplung kali sing mau sing ngadeg jejeg isuk-isuk ilang pirang niku nembe nang donya. Lah pamane tekan wa akhrajatil ardu athqalaha. Arikalane bumi wis ngetokaken isine bumi. Dimutaken wong padha ngomong iki apa? Bumi ditakoni nyong ki wis ora saguh. Aku bumi wis ora saguh nyangga dosa-dosane menungsa. Jadi teng dina kiamat krana ditokaken Gusti Allah ngendikan
idza zulzilatil ardu zilzalaha. Diterusna tekan buri ceritane Masya Allah krono dosa-dosane menungsa. Gusti Allah paling bendu kudu Gusti Allah sing dolim paling bendu karo manungsa boten. Nek lingkungane isih anak wong adzan, wong pujian, wong maca Al-Qur'an, wong istighosah, wong berjanjenan, insyaallah walau anna ahlal qura amanu wattaqu la fatahna alaihim barakatun minas samai wal ardh. Ditokaken sekang langit nopo? Berkah-berkah langit udan. Ning udan iku mboten udan sing ndadekaken kula jenengan rekoso niku mboten, ning udan sing ndadosaken rahmat. Jadi tengah Al-Quran diomongaken cerita-ceritanya zaman biyen Nabi Nuh alaihi salam krono umatnya Nabi Nuh wis ora manut karo nabine Gusti Allah. Langgar wong siki bumine wis tuwa, wonge wis ora manut karo kiai, wis ora manut karo ulama. Ulama siji karo sijine gontok-gontokan, aliran yang satu dengan aliran yang satu wis ora guyub, madhab yang satu dengan yang satu wis ora guyub. Tunggu fanzur, tunggu monggo jenengan sekseni, jenengan eling-eling nggon-nggon sing diwaahlakna teng Gusti Allah krono maksiat teng daerah niku kata diakui atau tidak. Monggo jenengan kabeh menika diresapi dideleng nggon-nggon sing oleh bendu sekang Gusti Allah. Lah kula jenengan oleh nang zaman akhir monggo sareng-sareng dikiyataken eling kali Gusti Allah. Nek delomane kula jenengan arep sowan nang ngersane Gusti Allah. Kula maca teng kitab Bustanul Arifin. Duwe kitab ora Bu. Bustanul Arifin duwe kitab reka. Wis tau ngaji. Oh wis yo. Anu kelalen kok. Bapak kan bisa digeden iki. Lho kok ngeling nang ngono winginane maca. Jadi anak perkara telu sing ora kena ditambani. Perkara telu sing ora kena ditambani. Siji di rumah ya. Heeh. Jadi perkara anak kok sing ora kena ditambani kok anak kuwi napa? Siji penyakit dua. Penyakit dua. Anak mau bisa nambani dua kali no. Wonten boten? Boten wonten. Lah nek dua-dua judule tekane napa? Mati yo. Mati. Masya Allah. Padahal jenengan nek mati ana sing ngancani ora? Ora lah bojone ayu kaya ngapa anggar sing lanang mati. Yakin sing lanang kon nunggoni mali dewedi. Wajar nek turu bareng terus. Sing mati sing lanang sing wadon dene nang kamar sekamar karo mayit sewengi wani ora nikah. Ora. Dadi aneh menungsa. Uli ngomong ya ben sehidup semati pret ngono ayu. Ketepuk ngono ayu. Wae-wae malah ngranu bojone si ayu kadang sing lanang wis meriangan gue ala itu dalamane kae Mas ora. Karo nyong ae sing lanang rong mani kene mati kok. Ini malah arep-arep kapan jendramu upaya ora. Jadi penyakit yang kita Bustanul Arifin ngomongaken penyakit wakhula taul kibri. Jadi wong sing duwe penyakit krono wis duwe ditambani angel, penyakit duwe tambani yo ora ana. Terus rikan ngejel, kene kae ulet. Angger brungsungi ngenomi maning, suwi-suwi ulet ya mati.
Apane ulure terus. Boten. Mulane sing sepuh-sepuh ngati-ati lah. Sing wis kaya sing nyekel mik ngono bangsane ya. Untune susu entek dhewek, macet terputer-puter karo mbah. Loko wis sebangsa dan setanah air sing digoreki ya gedhog sing dilebutaken. Mau gedhog sing ijo yo be. Kemben oleh macet. Wangger sing ana bangsane apane kae. Kacange yo wis bal-balan. Masyaallah. Niki belingan karo Gusti Allah nikmate wis kurang. Nyokot apa-apa wis ora kenceng. Boten beda sing nom-nom niku ya juragane ayam bangsane kae tukang jahe kaduse kono isih pakaian dia kerepot ontir-ontir kerepot kula ontir-ontir ya tak koroi tok ngene romok dhewek nang cangkem sebab nomor usia mulane sing tambah dua tambah sepuh monggo oleh nuwun kali Gusti Allah diinggui oleh nuwun diinggui sedina aja orang maca istighfar ping 1. Masyaallah niki wong yang kelingan mati makanya ora usah ditambani mboten nonton tambane mati yakin niki awal kula jenengan arep urip nang alam kubur. Lah padahal alam kubur masyaallah suwine ken Nabi Nuh alaihi salam dipundhut kali Gusti Allah. Qabil kali Habil pertama kali ada pembunuhan. Tekan siki urip dihisab kali Gusti Allah. Berapa ribu tahun yang lalu. Ning nek wong sing oleh rahmate Gusti Allah oleh pitulungane Gusti Allah, oleh syafaate Rasulullah, wong mati niku kaya wong ngimpi, kaya penganten anyar, ngerti-ngerti subuh. Tapi sebalike, wong mati sing ora oleh hidayah Gusti Allah ora bisa jaga pertanyaan kubur. Orang mikir nek wong iso arep mati meneh urip kok nganggo wendele dhewek. Monggo enteni fandur mas orang mati ya wong. Lah kok jenengan wajibe napa ndongakaken tok. Namung ndongakaken. Lah niki wonten mujahadah lapanan ngelingaken kula jenengan sedaya men urip nang donya kuwi eling karo Gusti Allah ora ukur eling bondo mawon. Sebab zaman siki wong sukses siji jabatannya sing dhuwur, bandane sing akeh, sawahe sing ambek, bojone sing ngoblong-ngoblong wis sukses. Nggih mboten? Ora duwe sawah, bojone cilik ireng, watuten. Nggih mboten? Apa-apane kurang, BLT dilalah ora kebetrian. Mumet ora oleh kaya kuwi. Mumet malah sini sing nggone BRT betul nganggo vario gelane gede-gede iki mboten masyaallah ora kinan dunia sing kecelek karo pemerintah menes lah pamane nang akhirat kecelek karo Gusti Allah dadi kamen ora kecelek karo Gusti Allah monggo oleh padha salat jamaah eling-eling temenan nang maus ora HP bae sing dideleng Qur'ane dibuka isu siki jam itu dengan sholat duha ndongakaken sing lanang sing padha kerja wong wadon wong lanang arep mangkat sholat duha dhisik men rezekine padha halalan thayyibah kuwi insyaallah sing sukses mungguhe Gusti Allah. Penyakit sing nomor 1 niku penyakit 2 orang otak. Terus sing nomor 2 al-faqiru ayyuh lato. Jadi fakir wong melarat. Ayyuh lato yen to den campuri apa fakir apa gembeng. Keset ora sregep nyambut gawe. Jadi wong melarat sing ora sregep nyambut gawe ora arep dadi wong sing sugih. Kuwi ora isa ditambani penyakit kaya kuwi. Mulane nek wong sing melarat, sing romangsa kurang oleh nyambut gawe giat.
Ndonga giat kali Gusti Allah men berubah oleh urip. Aja ndeleng tok. Wae ya sugih, wan wae kang wetan. Wae ya sugih, wong wae kang lor. Wae ya sugih, wan gurune kuana. Mboten nonton kabeh mboten nonton rumus iklan dhewe. Siji. Wong niku nyerek kali sing gawe rezeki sinten Gusti Allah. Nyerek jenengan nembe selapan dina pisan. Nembe selapan dina pisan kan. Ya Allah, kula nyuwun mugi-mugi dipun paringi laris. Ya Allah, kula nyuwun mugi-mugi anak kula cepet payu rabi. Ya Allah, mugi-mugi tanduran kula sae. Ya Allah, mugi-mugi kula mboten kentekan duit. Ya Allah, kula nyuwun mugi-mugi panjang umur. Ya Allah, mugi-mugi kula minta husnul khotimah. Bingung malaikat. Sing arep diceperti sing dhisik. Sing arep diwehi iku sing dhisik. Apa anake payu dhisik? Apa duwite ora entek dhisik? Apa nek husnul khotimah dhisik? Mulane nek donga sing singkat kepenak. Ya Allah, kula nyuwun slamet donya akhirat ya Allah. Kula nyuwun slamet donya akhirat ya Allah. Wong nek slamet donya akhirat, insyaallah donyane ya melu, akhirate ya ning jenengan ikhtiar sing temenanan. Wong kepengin sugih seneng campur karo wong sugih. Wong kepengin pinter campuran karo wong pinter. Niki jadi nek mereka campure wong sing seneng golek duit dilala sing mereka terinspirasi dolan nang gone wong ilmu ayam telur. Ora tahu-tahu ayam itu datang 1.000. Wis iku modele piro, Pak? Ya wong wis siji 700. Wis iku 700 berarti 700 juta ya lah. 70 juta kandangnya baru melayani 100 juta. Tapi alhamdulillah dari 100 juta dari sebulan untuk semuanya Mas. Pokoknya mempani tok kalau dari banyu. Terus orang mati boleh tempan panen kuku. Makanya pakai jijin panen pun bila kayak 1 on segera. Kita terus kepingin, yang beda 7 juta tak minggu, anulah, bila 100 bela, 100 kan oleh 70 juga yuk, oleh 100 lagi 100. Biru-biru esuk duwe maning indui. Nek rika oleh berhubungan karo wong sing seneng golek duit, rika arep kepengin pinter golek duit. Nek rika le hubungan karo manusa karo wong sing keset-keset, tekan golek dadi wong keset, maka urip wong kaya-kaya. Ngapa kaya macan digawe bendene. Tapi anake mriyang bingung. Nggih mboten? Bojone njaluk duit bingung mboten? Bingung. Jadi iki wong lanang kepengin diajeni karo wong wadon cukup ana kebutuhane wong wadon. Mesti wong lanang diajeni. Ora bakalan diomong ngene ke bapak kowe Pak yakin ora. Anane wong wadon wani karo wong lanang dihubungan malih. Sebab wong lanang ora isa menghargai wong wadon, wong lanang ora isa nyukupi sing wadon. Nek wong wadon ora ngromit ya ora ngandel. Jadi orang menanya mana wong wadon kok bojoku saking ceritin, saking jejeli doe ya ora cekek. Mandel ora. Wong kula bojo piye ora kanggo be masa Pak. Duit kok ya duit ora duit kok. Kula mesti ditakoni sing wadon mesti duit. Ora tau ngomong ora duit. Dadi Pak kurung diwenehi sinah Gusti Allah. Sabar itu disebut ana ya meneng bojoku. Ngerti rumus hari apa? Aja nanti ngomong ora duit. Terus wong urip aja nanti ngomong lagi rupet. Wong sing ngomong lagi rupet kuwi dongane rika. Yakin aja ngomong rupet, aja ngomong ora duit. Niku dongan. Kula ditakoni, Pak iso nangge bayar apa? Semesteran kurang pirang dina, seminggu bingung kowe. Wong ora sedetik Gusti Allah balikna.
Jadi duit bisa tenang saja, rasa dipikir anak esok duit gue siakeh tenang urut diwekan sing Gusti Allah. Tenang gue, tenang juga ya lemu. Tapi tekan gue jangan temenan, ikhtiar. Jadi wong itu ora usah milu mikir sing angel-angel ngono lho Pak. Dijaluki anak ya ngomong anak. Wah di masa angel jaluki duit sekolah maning. Lah sing sekolah susi minder. Bapakku nolane kayak punya karo orang gila. Nolak metu duit apa sekolah lah melas kerja duit tekan gue anak kayak kowe. Mudeng boten jenengan. Mudeng boten. Dan ini wong sing jembaraken Gusti Allah qardon hasanah cara Al-Qur'an ngutangi kali Gusti Allah yudhaifu ditekel-tekelaken aja kuwatir dikamati semeneh aja kuwatir wong melarat yakin boten mesti yudhaifu liman yasha diparingi luwih jembar luwih berkah luwih jembar luwih berkah panganan sing dipangan wong wis iki suka ketemu nang akhirat. Panganan sing dipangan dhewek nang omah isuk-isuk mlebu nang jumlah. Selesai. Tapi sing dipangan nyong mbaro sinten mawon ora ketan ijol-ijolan ngoten nggih. Krana mulyakaken Rasulullah. Dongakaken Rasulullah nyuwun nuberan besok mentiwae berkah teket siki tekane akhirat atine ayo golek duit ya kepenak. Wah dibakul tempe dengan padul pahat duble tempenya mesti orang jeruk ngambil bola lanas ini temenan Pak mulai ini kalau jadikan pasrah kali Gusti Allah nek dadi wong fakir senengan nyambet gawe aja nanti dadi wong bebuan tekan kapan wong bojone ora seneng anake yo ora seneng umur kebacut terus jadi anak protes ora isa wis kebatut anake 6 wong wadon arep protes yo ora wani ngerti ya biyen ora ngerti apa kaya kowe gembenge pol ngarit ngusah disidene yen sing gawe kandi kowe manalika kok sekak mumet ora lha iki monggo wong lanang-lanang jenenge contoh wong-wong sing berhasil delengin wong-wong sing berhasil ikuti langkahnya wicarane wong kepingin merubah nasib oleh aja penyedene mati digawa orang suki mati ya bisa infak nggih mboten mati bisa jariah betul mati bisa dua anak sing pinter ndongakaken karo wong tuwa nggih sebab nopo ida mata ibnu Adam in qata amaluhu illa min salatin ali kalane mati sapa anak Adam kula jenengan kabeh kowe muamal kabeh pegot kecuali warna telu ilmu manfaat nek bisa mulang ngaji monggo ilmune manfaat terus malih sedekah jariyah dan nek sedekah jariyah ora duwe ibadah ora sugih sedekah apa ora bisa men bisa sedekah jariyah seneng golek kowe ngamal sing ora putus lah sing nomor 3 nyekolah anak mondok anak ya nganggo raga lah nek ora duwe duit melu wong sing fakir isih bebuan ya ora arep duwe anak sing soli anak sing pinter lan iki dadi ora ana tambane lah tambane wong melarat karo bebuan apa Pak mati lho ngapa sih lan iki monggo kula jenengan giat oleh nyambut gawe giat kali Gusti Allah insyaallah selamat dunia akhirat bulane aja nanti jadi wong kuwi bebean mudeng-mudeng nek wong ndonga tok pinter sejam rong jam monggo ndonga ning nyambut gawe nomor 1 nyambut gawe yo ibadah ndonga yo ibadah aja nanti dengan wis mujahadah nganti jam 1
Wadah maca iki muanti esuk arep nyambut gawe angkel-angkelan, alung ora usah mujahadah. Nek mujahadah ndadekna ora sida nyambut gawe. Ganjarane akeh jenengan nyambut gawe. Sebab napa? Wong lanang nyambut gawe wis diitung sedekah nggo anak nggo bojo, ibadah jenengan nyambut gawe. Diganjar kali Gusti Allah. Tenimbang pun metut apa betul tasbih yang maca iki memberi dewekan lawan narian pirang jam tam 11 jam tekan seluruh lunyong awan arep turu ora susah ngandel ora usah melas bojone melas anake galing-galing niku nggih ganjarane akeh sebab napa nyukupi keluarga niku wajib hukume golek kasab go anak bojo wajib hukume maca selawat Nabi ya sunat yora ekstrakurikuler ngertos boten cara pelajaran nang sekolahan ekstrakurikuler melu yang kena ora kena yang penting sholat 5 waktu jenengan temenanan pati-pati mujahadah kok sholatnya bolong-bolong dieling-eling sunat yora namun nopo ekstrakurikuler tenimbang orang apa yunarian nyereki Gusti Allah sing wajib nopo salat 5 waktu niki wajib nyong yo salat 5 waktu ora kotor alhamdulillah jamaah terus karo santri monggo santri niku kados ngoten lan jenengan men masjid rame ora kurang selapan pisan jamaah padha mengene 17 sing adoh saben langkah diganjar siji kali Gusti Allah berarti diganjar maning kali Gusti Allah luwih adoh luwih akeh ganjarane jadi salat kudu temenanan wis ora oleh bolong-bolong sunate iya wajib lebih mulane wong umroh ping 1000 eling-eling ngrungokna wong umroh ping 1000 karo haji sepisan ganjarane akeh haji sepisan ngandel ya mono ora ya mono wis dadi wajib desa tadi sunat kuwi kaya kuwi dadi kakek sing salah kaprah lho nomor ngenteni haji ora tekan mati dhisik nyong lha sing makane likan sing materi kan Gusti Allah umpamanya likan daftar haji wis umur swidak nggak masalah under 30 tahun engkau sing makan anak dari kan dan ikan sedo mati hukumnya haji walaupun baru makan besok hajinya haji amanat anaknya jadi dia duit udah jadi anak jumatan duiten jodoh ikut juga diterusna isuk bapake sing daftar siki anake sing mangkat bisa bapake sing mangkat putune sing mangkat dia kena itu kan kapan kita dihukumi haji dari Gusti Allah mudeng apa mudeng lebar gue lagi umroh gue sing bener kayak gue tapi kadang-kadang manut karo ejen ngerti ejen wong sing akon-akon umroh anggo 10 di siji gratis wis ora nganggo dalil betul mulanya akeh ejen-ejen umroh kiai-kiai berapa kualat juga pengamen gampang hukum kula mboten wani nek wis ndaftar haji monggo wajib dicek mangkat kapan-kapan duwe rezeki ati umroh niki ngomongaken kita ngandel ya mono ora ya mono bukan berarti orang ligan yo ligan tapi jangan meninggal wajib nyepetaken sunat masalah mangkat orang mangkat urusan Gusti Allah sikirkan daftar haji 3 bulan maning bisa mangkat umroh Gusti Allah kuasa dikuatkan oleh Allah eling-eling betul ya ngomong pisan iki ngaji iki mas topiknya iki bab rata-rata kuwi calon-calon umroh kuwi nang ora mikir jadi sing kaya aku sing penting oleh akeh kok malah cepet mati dadi kok kaji yo mati sik lah aku umroh salah omongan kaya aku apa sing mateni calon umroh goblok gini iki monggo muni barang hak barang bener
Atus ngoten. Terus sing nomor 3 mau sing nomor 3 penyakit sing ora kena ditambani penyakit tuwa. Sing nomor 2 penyakit wong apa jenenge? Wong fakir ning keset. Ora sarep sugih, tambane wong keset, wong fakir kudu giat nyambut gawe niku tambane. Engko ya dadi duwe. Lah nek ora kaya kuwi ora bisa. Nah terus malih sing terakhir gimana rampung wis. Dengan merampung. Sedherek kepriwe yo wis ngomong kowe ngandel ora. Lho mau nyolak jam 9:30 kurang semenit. Kamu mah harus tak injak-injak setengah jam kok iki ngono wis maca. Tidak ngono lho. Siki apa satu yang kepenak kowe lah mbok bahasa dia damel. Mereka ora mudeng ora. Wong sing setatron yukhallitu hasadun. Wong sing mungsuhan dicampuri karo drengki. Mungsuhan dicampuri drengki ki ora mani-mani, ora ana tambane. Wangel ora. Lah pana Pak Kiai mungsuhan sing ora drengki pirang-pirang wong tinju. Gelem ora. Ning ora ana drengkine, rampung tinju rangkulan. Salaman ya ora. Bel-belen gelut gaprakan sikile tugel rampung oleh jempet siji ngumur tambah ora cukup ya rangkulan bere wong mungsuhan sing ora nganggo drengki kuwi cepet mari eyel-eyelan dalam keadaan betul mbok piye bel-belen tinju karate silat gelut ning nang kono wong mungsuhan kowe ora ana drengki-drengkian iki cepet mari lha sing ora ana tanggane napa cara Rasulullah nang kita Bustanul Arifin jomaken wong sing padha gontok-gontokan wa khulataul hasadu kecampuran hasad drengki mulane kadang-kadang mereka digawe sengit karo wong siji njaluk balik ngomong karo iki menyelidiki wong siji sing disengiti kita ana ora wonten mboten ana lah men sengit karo lurahe lurah kaya iki ora bagian BRT Pak sing ngomong bagian iki ora kan ngomong karo iki ora bener kuwi dikunjung dimu jenenge provokator ngerti provokator ya dan ini orang usah jadi provokator. Wong sing duwe rasa iri dengki kon anyem atine ora isa. Nek kepengin anyem atine, oleh apanane kepenak, ora usah masiti rezekine wong. Ngerti dadi wasit. Masiti kok rezekine wong. Yo yakin sudah kene petek semono kae. Topetung pirang timbangan duwe kae buatinya kae. Masya Allah yakin. Ya susinya jengkel sepun nyawa. Mulane ora sak kepen rezekine wong, rika mikir rezekine dhewek wis lah. Wis cukup. Terus ora usah mikir kegiatane wong, kegiatane rika dipikir dhewek. Nyong isu jadwale kok ngarit. Ben ngarit ngapa maning, golek kayu. Ben golek kayu ngapa maning. Ngedusi sing wadon ya menang. Ya sing wadon mriyang apa kepriye kayu-kayu. Guyu kepriwe. Sing wadon ngedusi sing lanang ya kena sing lanang stroke. Iki boten. Ujarane ora tuh ngedusi sing wadon. Oh, ora kecewa ki bojoku, main-main ki ai 3 bulan kok jadi tepek. Pemenang juga alhamdulillah bisa melakukan dengan negeri. Alhamdulillah udah pada berani kok. Alta ibu corak gelem-gelem. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Lan iki sing jenenge wong musuhan kok kecampuran drengki yakin ora mari-mari mulane tambane angel. Siji tambane kudu aja duwe rasa drengki. Ora usah mikiri rezekine wong, ora usah mikiri pangkate wong, ora usah ngitungi kotakan sawahe wong kae tuku ulun.
desa siki tuku manwing iki mari apa itu golek menunggu mikir orang sati pikir ku dene rika ditongakena wis moga-moga manfaat moga-moga selamat dunia akhirat alhamdulillah tangga itu suki ya moga-moga iso nek zakat tekan gonku sering kepungan, sering selatan, sering syukuran, seneng ora? Ya seneng lah. Wis ditongak nabi. Makanya apa? Perintah Rasulullah al muslimun akhul muslim. Antara wong Islam karo wong Islam ukur kondongan natok. Ora kon ngoreksi mboten. Apa meneh kiai karo kiai wis aro-aroan. Kae salat ora sah, kok kae imam yang harus jamaah rasane lebih dulu. Oh Allah, yang ngomong kayak ini mesti oleh ngopi urung ado. Ngerti oleh ngopi urung ado? Pengalaman itu urung ado. Wong sing apik tekan kapan wong sing guyu rukun. Wala tafarraqu. Wala tafarraqu. Ojo pecah belah. Umpamane imame kurang jamange ana sing apik kena ngurut. Sekaya kowe bisa pasti nang arep monggo. Keputusan takmir, keputusan masyarakat wis ora usah mikir-mikir nyong kudu nang arep nyong kudu nang kuwi mboten urusan. Wong imam ora beneran, khotbah ora beneran. Andil ora. Nyong dadi tukang ajar 60 tahun ora tau beneran. Ada cuma siki wingi dadi tukang khotbah ora beneran, karo imam sisan ora beneran, Pak. Harus jadi jamaah andil ora. Menang orang mikir-mikir surat sing dawa-dawa. Teka keri ora apa-apa. Iki mboten. Dan iki asline kepenak jamaah. Ini mau wis wong tukang ngarep biasa alhamdulillah moga-moga Gusti Allah ngapura. Kadang-kadang kula mikir nek imam juman iku ya apa yang kudu suwarga itu. Nyukiri wong semene akeh nang juman. Dan iki nek imam biasa mboten nek juman iku rasane teng mriki ya Allah. Apa yang harus bersuara terbalik namanya jadi menurut neraka para ulama neraka kita kadang-kadang kayak gue Pak yakin dan untungannya belum mandi kadang-kadang kayak jadi untungannya mandi mau pak orang mau untungannya pedang kopi jadi ini belum bisa mungkin untungannya pedang kopi ini jadi ini boleh sakit pote untungannya jadi apa yang harus punya semua orang bisa pada kalau ikan sing jelas ikhlas kali Gusti Allah. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'an sya'ni wa darati Oh
Rejo Rewaku